Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kembali lagi ke sini warunge wong edan kok. Di wong. Ada tuh kene kopi cepet kok sok. Kowe rasa mare cangkemamoh kowe. Iya Ben. Oh, warung aja ya. Warung 7, duite bar panen. Wis tak bar bodho ra. Warung 7 Iya ya kae bayar panen juga. Sawahku digosok. Gak cangkeme ngelep, layak mangap-mangap. Seleb wis apa? Betul kopi itu umep loh. Oh. Lho Mbak ngebosi utang lho. Jenenge warunge dadak. Ora apa-apa. Kayane dadi bos tiga utang. Iya ora apa-apa. Wis ngene iki kok. Oleh saweran. Saweran pangan dhewe kok. Ya pratom ya, kok gak otot Tom ya. Kira berarti kopi 7 iki kok. 1000 kok. Kira 2000 kopi. 7.000 ping 7 selikur. Kok akeh wis tak sajiker piro ki lho kok. Sok. Wis tak dhuwitmu lho tak nase rasa bengak-bengok Keri duit ya Dik ya keri ya. Duitnya keri kok. Besok keri duit iki keri bos. Bos ladangnya nganu bos ki di bangun nganu bos. Apa jenenge? KUA. Tempat ini juga KUA. Kasih cirine terus kita. Oh alah nyang godhog banyu lho. Cerewet, utang cangkem cerewet waduk kena pisan. Banyu wis Ipin masa utang, Pin? Tang. biasa tuh aku kok. Hujan di sore lemari. Lah duit hujan di sore lemari lho kok sok. Berarti ini sing keri mujek keri. Yo sembarang. Taui. Utang. Ya kan tau deket dhewe. Itu kan ngono. Oh, ngono niat ge kopi kok. Ora fek wis banyu. Ijek kayak nang jogo kek. Iki kopi ora kuat, Bos. Mujek keri kok. Cek dan gua kopi cek. Berarti iki warungnya nganu ya. Berarti iki dua apa serius ya? Berarti rebo berkah. Bayarnya panen lagi. Berpanen kok. Enggak boleh tata kok, Bayare iki mulai umroh. Ya kadang aku umroh sampean. Wis bujek jere keri wis sidik. Pak Tomo. Yo. Yo. Kim, gak ngopi. Oh, alah malah iya. Yo kan apane kok apane kono. Oh, ngono. Dimas keri ya. Ning lor. Ben yo ben. Keri yo wis. Nanti ngopi bos, iki bos ngopi bos. Lha gak saguyu dim darene to ngopi baru karo kancane. Kok satru. kok sok dewi ae. Ngene ndak ngopi to karo kancane. Sok wedu. Iki mujek e live YouTube ponge. Ya langsung diupload to. Oh, diupload ya. Tok. Didik ta mudik. Tae wisan. Apa itu keblintang dol-dol? Duwe rompa loro kowe nyilek kae to rompa loro kok. Nanti tak jajal lebih. Kebagian oh nyepil pelintang. Iki. Mano kita karang kae. Sepil pelintang bos. Bos, sepil pelintang. Karya seni bos ki bos. Karya Paiman. Iki gue pelintang ayam mau juga boleh. Pelintang mau kena. Untuk maling ya kena. Kena, toh. Ngono lho kok. Kena. Rabanamu piye dong kentara? Oh. Ledo. Tapi nesu. Satu kune.
Tom, gak oleh Tom. Godhong kentara tuku gak oleh 10.000. Ya iku ampluk ono nawan gedhog kok ketang. Lah ngawi. Sering wong ngincenge wonge kok. Iki enak kurang penak. Nek jere godhong menak karo godhong klontara lha basa sing duwe gak enak nangka barang ditebangi ya, Dik. Omonganmu sing anu nangka sapa? Kamu nek kok. Kuwi kleru wong Wis kepe kok min. Ayo wong kok minta dedos kok sing dedos ki lho kene karek kowe. Kayak kok min ki didol kene dikol. Dedos Paiman karo sapa? Karo Tomblok ya kowe karo anu Paiman karo Tomblok. Salene sing duwe dus kowe tok ya kowe tak amu. Mergo tuk Dipol Dipol Badri duwe wedhus kok aku tok. Nek aku ora percaya nek garambemu iki. Lho. Iya toh. Tom. Sing duwe wedhus ya Badri, Kimin. Musleh, kok aku iki kok. Mergo sing dudus iki kowe. Wes. Tukang dudus. Wes tak tukune, pira? Ora adol godhong klontara. Ketapane pikir kali ka ya. Ora. Dong. Kamu tegalan gak pajek kowe sak penang-penang. Kabeh wedhusku ya pajak. Lah enak wedhus kok pajek. Ora percaya teko ning pasar wage. Kowe kene dikek ati nang rogo rempelo. Rempelane sapa? Rempelane. Masane. Pite dirempelo kok besok. Lah, seneng bisa jek. Wong muji ki lesu doke kok sarean tambah dok. Wonge ngono lho, besok. Ya kok layak ora iso mangan. Pasane selamatan ramelo. Wong slametan kok. Aku to kok. Tukang kijing aku kok. Penting kentaramu aja lali ya, Ngo. Gedhog. Piye ora apa-apa. Ya ja ta kok sok. Ya pratom. Oh, tetep ditebang gak apa kok. Oh. Le aja ngono. Kowe kok dilanjut lur. Tanduk Ji. Jek, tanduk Jek. Jek, klegere Ji akeh lho. Tomane 5 ne 5. 5 lembah 5 10 kok. Lah kok mikir bondone wong kuwi lho kok sok. Oh, alah yo. Konone ya ora oleh ta, Bul. Tukokne oleh, jir sapa ora oleh kok. Kok Akeh oleh. dibangun opo piye warungmu keramik? Oh, tanduk to Ji kok sok. Tanduk malah ngono ae lho kok. Didetek banyune lek banyu kocane. So diguak banyune lho. 5 gram Lah. oleh 4. Apa war tuku apa di duit ora kuwi lho kok cotet. Kuwi lho ngono apa? Lah. Beras satrepete dhewe wedal nek dikeki. Gampang diwedak pira? 7.000 ping 7. Lah, kok akeh men saking singkire rong. Lah. 5.000 kuwi. YouTuber ki triliunan pemiliatan. Iya MM-an kok. Ya duwemu. Ya sutipin ya. Ya apa YouTuber duwe sumpah go pecah lho. Dhewe nang kene go denden tikus lho. Lho. Ngono kuwi aja ngremehne duit 5.000, Bos. Esuk nek mare sing duwe pangan ayam. Lho, Lah buka ki lho kok wis jinggat. lho. Ngono kuwi kan disyukuri. Bathokmu. Mare sok duwe pangan ayam. Oh. Go blojo ki. Iya dik masih titik nitik. Lho ngono kuwi kan disyukuri ngono kuwi lek duit kuwi. Lho. Kuwi gasangnya duit 5.000. Lho. Tak kono ora payu. Jar apa? Lah kuwi. Gorene. Kok jaluk oh. Ya ora kok. Kuwi Jale terah. kono sing anyar. Kuwi kata sisuk kok warung ngono lho, Bos. Cetat iki ngono kok. Lek adek, utang kopi kowe. Wis kowe. Sopo sing mati? Kabeh nggon titik berang ya mati. Nggonku barang dia mati. Mati ya wifi ne. Lah kenapa ki jajal? So apene Piye ki jajal? Mati lo. Kita lek adek, apane sing mati? Kok
Nah makanya wedang diproses ya wifi nih bosok. Wis ngono wae bos ya, wis ngono lur ya. Vlog siang hari pagi hari ini saya sudah di tempat YouTube Kenalorjo. Jangan lupa di like, di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.